ngempet loro ning jero atiku. Wis tak coba sabar ngadepi tingkahmu. Apa toyo ngalangi kekarepanmu. Aku mau iso ngelos dodo pancen ati ora iso dipeksa. Yes bro, Sekar Jagat Audio. Sewu loro sing tak rasa iki ora dadi apa. Sing penting sliramu bisa urip mulya. Ya mung siji panyuwunku lereno dolanan ati. Wis cukup aku wae sing mbok larani. Apa kudu ngene yen tresno sliramu kudu ngempet loro ning